dolan iki bisa wong dolan ana kanca. Jamangi. Nggih jamang. Tuh Jamang. punya orang butuh main dolan toh. Budal itu mulai sore. Jamangi. Ora nek yo kan. Biasanya kan wit cangkring karepe toge sing digawe. Ora sing gawe ora nek kanca ora gawe kok. Aku dolan nang kancaku. Ora pikiran dhisik. Tidak bengi cangkringi. Oh, gak ngerti ceritane piye gak ngerti aku. Ngene lho Pak. Urutno ceritane akmu nyang desa cangkring ben dhek gak salah tampa lek kuwi gawe barongan ngono lho. Kuwi ora gawe taruhan. Dengan aku. Punya mak kancaku aku dolan aku. Desane jenenge cangkring. Jenenge desane cangkring. Iya ceritane piye gak ngerti aku. Lah wite dikira toge nggawe barongan ngono lho. Wite wis ana sing wong tuwek kono wong tuane kancaku wis mati. Lah wite